Assalamualaikum teman-teman. Coba like, komen, dan subscribe. Iki persiapan arep masak, nggak ngerti kengko masak apa. Iki sik resik-resik dhisik. Iki kae genter arep digawe ngandongi. Bengok napa? Lah, gowang lho leng kene. Ndak jaranan kepengi. Teng pundi? Teh jenengane ruang menonton nggih. Nggih. Nawa hiburan. Nggih. Kula balik mboten nate. Nimbo golek banyu. Ki apa wit blimbing iki? Deket ya? Sekarang suwi nggak digawe loh, harga luar wite kaya ngono. Tinggi saya sah tok ae. Kok masakan cuma omah. Hati-hati, nggak usah bek-bek. Yo, iki ya nganune dicolong maling. PTS sing angkrem dicolong maling, sak telure sing diangkrem. Ya. Malingnya pinter. Kayak unduh. Bengok. Sini pundi? Dalam? Niku teng sampingnya ember. Nah, bunga iki apa lah? Ini bengok itu bisa buat tempe, bengok, utawa dinggega dijangane. Kok gubuk to bengok? Itu loh sing dipegang. Oh, tak kira ngewan. Ndi bengoke? Delok-delok. Iki jenenge bengok ki ngene iki, ya. Iki kulite dimasak ya enak kaya lulang sapi. Enak, guys. Iki tempe enak, dimasak ya enak ya, Bek. Terus direbus, digoreng, dikasih garam, ya Allah enak po. Direbus niku nggih digodhog, Bek. Bahasa Indonesiane niku direbus. Nggih.
Bantu Pak nggih, Bek. Bang. Jenengan nggih nate jangan, Bek. Nate. Nate itu lho bunggone sekane urang to. Nggih. Kaya rasane niku kaya lulang sapi nggih. Mboten Kaya napa? Lek biasa jangan ngene. oh, lek menurut kula kok sami kalih lulang sapi Garing enak. ngoten niku ke lulang Sapi. mendok. Oh, wedhus. Niku kan jaring-jaring. Nggih. Dipeperi yen mengke. Mboten. Kok lek jenengan mboten? Abang irisi Digodhog riyen no, terus diirisi. nggih. Iki ya teman-teman, jenenge iki ngene iki, jenenge bengok. Ditempe enak nggih. Garing enak. Nggih. Lek kula paling seneng niku digoreng, terus diparingi garam. Kemletuk gurih ngoten. Rasane kaya napa nika? Uke, Tempe. dele. Bengok. Rasane gurih-gurih asin ngono, enak. Oke, jenenge bengok ke ya, anak sing anak sing gede. Oke, anak sing ini, anak sing gede. Nek niki Bek. Bengok. Angka aja tinggal begini. Daplek dikangkan. Sinten? Kula dikangkan daplek tinggal nyetir bengok. Menten apa-apa. Dalem? Tidak unjuk. Nggih, kathah nggih. Padahal sini ku dereng. Jenengan mau masak napa, Bek? Nyambel. Nggih, nyambel. Kalih kula Nggih, kulipan ayam. enak, Bek. Bapak nak telah kacang Nggih. Mak tibake gumbel to, Mak? Oleh buka to? Nggih. Ajar. Sar kakean yo apa har? Teh wonge nyidit, Pun? titike ilang. Kasih itu, Mbak, no. Kasih itu. Berarti ra kangge wi. Jalan kula nggih nganu niku. Iki andre, Alah, godhog kuwi lho, njopo kakak. Pak rong gore. Ya. Urunge masak ki isa-isase ya, Bek. Nggih, mengke masak napa, Bek? Masak bengok. Tunggu ya, teman-teman. Ki balak bal-balan kae. Pirang ya, Bek? Toyone. Aduh, kalah aku. Le ambil nang anu le. Jebar le. Jebar.
Gampang kenging debu kok, Bek. Betul rak mboten? Har. Kenane? Besek. Kan nggak kena toh. Besek ada? Kok enggak ada tanah? Dua sih enggak ada. Oke, harap digodok. Hop. Orang ngumpulnya mau kan. Ini kami tim petik ini yang kan. Amin. Pan mboten, Bek? Simpan. Mulai kepengen ayam. Tunggu pengen. Ah, gada ta, Bek? Gada kecil jalan kali. Oh. Mriki namung kalih nggih. Oh, teng kandang kita nggih wonten. Mriki kalih walak dipendet tiyang setunggal niku. Kayak niku damel babon-babonan. Niku babone kayak kilo dagingnya anu black sak black. Mboten kebut-kebut mboten langsung black. Sak. Kali sereng, aja kapal-kapal ngaten iki kali. Nggih. Murah mboten, Bek niku, Bek? Murah. Entuk iwak ra Pak bintang ke mau. Dari mancing. Titik ini gampang. Wah, pinter. Nah, saya ada orang dia menanti nak gorengan. Anu Bek, ndiwinane jenengan goreng ya kacangnya. Nggih, loncake kula goreng sing jelasne hari. Terus jenengan paringi napa garam? Nggih, garam. Mboten kula nganu kula napa kula tani garam. Napa? Nanging kula goreng trak ngono kalih Oh, kreweng. alah. Oh, damel kreweng. Nggih. Nanti mriki tak sik. Nggih, mboten sing kemerep tiyang. Berarti mam ya. Mboten. Lamen delikne. Uto. Lah didelikne brewala meten-meten semaam. Teng ngomplong ngono. Dia ning kene nek marung ning kene lho, Bek. Nggih. Pisaran ya aku sembarang. Terus Biyen mak bakul nek kene, paling Bek. dhewe. Nggih. Pertama kali ya Pak sembako ning kene bar wiku, wae ada buka warung. Jentrak-jentrak.